warahmatullahi wabarakatuh. Luwih-luwih Budiasto peparingipun Gusti ingkang Maha Agung, mugi tansah lumintu lan lumintir tumedhak lan tumanti kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula sumrambah keluarga waradin sagung dumati Westantun Raharjo kanthi nambaran sedya tulisaning manah sinartan aruming pambukti mugi keparenga kula lan para kadang amarwakani titilaksitane adicara ing wekdal menika nuwun kula nuwun. Ingkang tuhu kinabekten para sesepuh miyambi sepuh ingkang tansah nindakaken kautaman kinarya tepa palupining putra warya para alim para ulama ingkang tansah anugemi mring tuntunan kitab suci ingkang satuhu luhuring budi para manggalaning praja kinarya pangayomaning pabrayan ingkang pantes wiludarsana para sangat kadang pitepangan ingkang pantes nampi pakurmatan para tamu kakung saha putri ingkang dahat kinurmatan. Nggih, ngangeti pilih panjenengan sedaya dalasan kula hamung minangka jejering titah sawantah jalma manungsa limrah ingkang tansah kapurba kawasesa dening Gusti ingkang Maha Kawasa. Pramila sumangga kula dherekaken tansah ngandhedhe semendhe kanthi anuraga ngandhap ngasaraken manah tumuju jatining panembah. Saperlu ngunjukaken puji syukur wonten sahandhap pepadane Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun nggambaraken kanugrahanipun awujud pangayoman kabagas warasan katentreman kabagyan tuwin ombering wekdal satemah panjenengan kula lan panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten papan menika kanthi manggih karahanipun. Salajengipun mugi wonten keparingipun kula Ahmad Irfan kula turip Loryoko wontene kula Sarme saha kula Irham dalasan kula Alfi Syafi'ah Jumento kula marap atur satemah hangi-rangi kamardikan nyigek anggenipun imbal wacana kula ingkang dinanggah minangka juru paniti laksana kinen handherekaken upacara pasang bleketep dalah siram jamasi bakal pengandung ing wekdal menika. Para sesepuh bini sepuh sana kadang pitepangan ingkang sulistya ing budi menapa to darunane dene ing wekdal menika keadanan sawenehing tata cara nenggih waleh-waleh menapa bilih Bapak Hadi Rahman Saringe badhe hanetepi darmaning asepuh nenggih mono kramakaken putra putrinipun ingkang asesilih
kusumaning ayu Hestina Pangestuti kalian Bagus Budi Kurniawan atmojo kakungipun Bapak Aminuddin ingkang lenggah tetalem ing sapura. Karana para priyagung ingkang sami badhe mangun bebesakan pramila saderengipun tumapake ngadicara ijab kabul kalangkung rumiyin badhe kadanan pasang Bleketep dalam siram jawasing bakal pengantin putri. Wondene pasang Bleketep kinarya hanulak panjenenganipun Ki Ageng Taruk duk rikala mala kramakaken putra putrinipun ingkang asesilih Dewi Nawangsih kaliyan Raden Bondan Kejawan. Karana ngrawuhaken para priyayi agung saking Demak Bintara supados papan ketingal bawera dalah suasana karaos adem ayem tumuli kepasang Bleketep. Dene tata cara siraman kanthi pangajap urip bakal pengantin putri saged suci diri, suci ati lan suci raga satemah benjing anggenipun nindakaken tata cara ijab kabeh pengantin tansah pikantuk rahmatipun Gusti ingkang Maha Mirah saged dados manggih keluarga ingkang sejati liripun saged dados keluarga ingkang hayam tentrem sisi-sisihan bagya mulya donya prating delahan. Bapak Ibu sagung tamu ingkang winengku ing suka dalah Basuki saderengipun adicara kawiwitan keparengna kula ngaturaken pambagya sugeng rawuh kairing agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjenengan sedaya sampun ndanganaken penggalih lan mirungganaken wekdal rawuh ing papan menika mawantu-wantu panyuwunan Bapa Hadi Sarimbit Garwa panjenengan sedaya kersa hanekseni dalah paring tambahing donga pamuji ing adicara ingkang sampun dinantra ngantos paripurna. Sanggiyaning tamu kakung saha putri ingkang tansah sugata ing panghormatan wondene reroncene adicara ingkang badhe handrenggani tata cara pasang Bleketep dalah siram jamas bakal pengantin putri ing wekdal menika ingkang sampun rinancak rinacik rinumpaka dening kulawarga saprambah para kadal panahon Dharma nggih ingkang badhe katur mekaten. Titi laksana ingkang sepisan nenggih pambuka kalajengaken adicara ingkang urut kalih Bapak Hadi Rahman Sarimbit Garwa tumuju ing gapura tumuwuh saperlu pasang Bleketep dalah tuwa wondene adicara urut 3 nenggih cethik geni lan adang sepisan kalajengaken adicara candhakipun nenggih sungkeman paripurna sungkeman Bapak Hadi Rahman Sarimbit hanganti kusumaning ayu Hestina Pangestuti tumuju sendang pasiraman lan samangke badhe katindakaken ngrajik tirta suci
umbul donga ngintun tirta suci lan siraman. Paripurna siraman tumuli kalajengaken adicara sesuci pecah pamor pondongan pagas rikma saha tanem rikma. Wedine adicara ingkang salajengipun nenggih pagas tumpek lan dulang pungkasan. Paripurna dulang pungkasan kalajengaken sate dawet minangka warujuning adicara nenggih panutup. Sagung tamu kakung saha putri, mekaten rencana adicara ingkang badhe angrenggani adicara pasang bleketepe dalah sirah jamasing bakal penganten putri ing wekdal menika. Rening para kadang ingkang badhe awung krida sampun siaga ing gati miwah barenganipun sampun samekta tumuli adicara badhe kawiwitan. Minangka pambuka kula dalah para kadang ngaturaken sesanti Pariyaning warana kinarya sarana binukaning sedya tama rahayu winata kang dinamta.